Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawet tratapan aku padha. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis sih? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane? Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulun Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinuwun anu pukulun Bathara Guru kuwi, aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arta diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didonke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Truk. Oh, mosok? Iya. Welang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru tak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Truk. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya Runanggono makawe gelari rawang wang. Om. Bener kandhamu Igong. Ah kandhane kok. Sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Truk. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ha ngopo? Kowe urung disebul to? Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Truk. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya Le, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sangat anggen kang ndadosaken jimat. Pulundra Brahma bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Truk? Bathara Brahma. Wah, iki sing sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu. Udu Brahma kae rak wis kuno banget e, Gong, aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulun Bathara Indra bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendhong kok merucut. Sampeyan ning gendhong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula nggruk. Kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya, nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan mriki niki Bathara Brahma bekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun niki sangat anggen kang ndadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa, rasa. Aku wis jebul mbun-mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe, merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipa Nirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Lho. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita. Lit lit lit. Mel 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 mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Monggo entute bapak iki wih. Aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Truk? Heeh. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul penak awakmu. Yen mboten purun wangsul, mapano tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa, ndung adus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Waduh. Ya ya mulih. Lho kok jare mulih pitu? Wis wajud tak paneni kok mulih. Rasa wedi, Truk. Kawah Candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lha mbah aku mung ngarang kok iki kok. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula ten mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimorma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mung kepengin boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak le ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun. Jare wis disebul ndase. Oh, Gong. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono iki lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ha jare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Ha dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Aduh gedrawasan aku mati aku. Ha piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane? Aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Ha kowe? Tru. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh, ya. Oh, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Petro, aja mlayu. Ah. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kaning ya temen lho ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nang ndi? Kowe ngapa nangis sih? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu e. Mburi iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Nek kowe yo nangis. Nyuwun pangapunten pukulun. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan utawa dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake sekar jambu dipa nirmala lan perlem pertangga jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-entekan tenan. Bagong Petro anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti lara-lara aku. Piye iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wis. Anakku isih cilik-cilik, Tru. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu e. Ditinggal ya mane-mane-mane-man. Mane-mane-mane-mane dengkulmu mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja-aja. Lah witene wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani geger-geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sopo Gong? Kancamu po? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le. Hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ora penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak buta kae tututi takoni sapa kok. Yo. Petruk, kancamu aja. Getarane. Lah kowe iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ha kok kono tepung ro kowe. Kowe iki senengane ngapusi senengane. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Oh ladalah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Udu. Ngaku wae, mulane wingi pitikku thukku do modar kuwi. Tok cokoti ya ora, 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 ora. Ora. Oh kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teka truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petruk. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari kudu sik to meneng to. Ku meneng sik, meneng sik. Apa-apa tok saut, apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medhun saka Karang Kawidodari. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis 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 rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum, Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petruk, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Aduh, aduh. Aduh, nuwun, Pak. Bapak. Iya. Pecruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Pecruk. Kok iso dadi Petruk e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa, Truk? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati. Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake bapak sambungan. Wah, ngono pedote nggo endi? Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Ha iki Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Lah terus aku? Kowe iki ming saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Wah, tepung aku nek asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek Marse tepung aku klawer to? Udu, udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, lah ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang, ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, Nun. Kowe aja wedi, kowe aja kowe leren nggonmu njaluk sekar kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan kowe aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amok Suramarta, jaya mrantai nanging padha-padha. Ayo, ndi tunggale regane adik. Andek mono sia-sia arep Petruk. Ayo kene-kene ayo. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelekke karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mla dipati nganglang jagat. Ayo ayo ayo, slebdul modar. Nek ora prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mung ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki diwajibke omong kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek gret kae, Tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Salantara. Ih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula? Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara. Pukulun Yamadipati ya. Kowe ngorak-arik para dewa. Ora minggat jebol nyawamu. Mangsa bisa nglawat tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Mejaya dhateng pun Bandarwa Raja Bali. Udus. Modar. Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wang Pilun Bathara Guru. Mati tenan apa mengetok-etok iki? Aku ya ora iso njabut nyawa engko gek mengetok-etok. Ayo wong tok tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Nglek modar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Heeh. Aduh. Oh, urip. Bagong edan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok dipelintir. Kuwi iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok dipelintir lho. Padake gawe ntontho. Wah, ladalah wah kayanganmu rahmane. Putra Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan lima. Oh, kencang warudayang mak pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe Gandhara Raja Bali wonten dawuh Pukulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangganing para Jawata widadara widadari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi nglawan pengamuk ing Salantara. Inggih. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa, wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane, angka loro rusuhana bojone, angka telu rusuhana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula ora jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu, mula ora jeneng mokal yen to kita mbelani karo Petruk kanthong bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagat Giri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk kanthong bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jatining lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagat Girinata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh ngaten Bu Ulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestakaken jauh. Ya monggo tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagat Girinata. Nggih, ngestakaken dawuh Bu Ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Ulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Kita iki nek ora gawe geger ngawal ta? Ngopo e, Gong? Jarike tak tarani Rafia e. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangganing dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Hah, kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Engko iki pedhot dalan ki terus angel eling ngangkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae, aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Wih, marahi to. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tutuk mangolir guwa sela mangling. Oh, tutuk mengolir guwa sela mangling. Oh, Petruk. Dalem, Pak. Bagong. Dalem, Pak. Wis bapakku. Malah ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Narada, aku tak bali marang kewajibanku mundhak didukani Iwang Pikulun Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula, kula niku kangen kalih bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petruk. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk. jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bali lumut ambrek ganggeng bawita dedenceng dencengan Nyuwun agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta rayi paduka ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Ih Yayi, sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing Naraka Indrawati. Atur udyastawanipun ing Naraka Kewala kula aturi nampi kula pundi nggo jimat ndayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katura Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Ya tak gegem dadiake jimat Koko Prabu katuran pinarak ingkang langkung sekeca. Ya ya Arjuna kaya wis ora kurang penak. Praptanipun Kakang ing Praja Ngamarta Dimas kadangipun Kakang Yai Madukara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yai kembar ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Kebat Tampanana. Iki kula pundi nggo jimat? Nggih, kula pundi nggo jimat aripe Koko Prabu. Yai. Sumeng panggenipun ing Naraka ngabiyantul ngersa paduka Yai Prabu jumbuh. Kelanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yai Prabu kepareng amiji sowanipun ing Naraka Indrawati. Wonten menapa Yai? Mugi hamba baron ingkang sejati tumrap ing Naraka Indraka. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika paduka Yai Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten praja Ngamarta. Sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata. Babagan menapa? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa. Umbyake ngakathah aturipun para kawula sami reraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa sakmangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya. Menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten, mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyana cerak nyana kathah ingkang sami mestani Pandhawa sakmangke mboten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu. Yayi, pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu. Linadan Semar menika namung derajate ngaceplik. Semar menika namung panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa. Mila menawi wonten krenteking penggalih paduka Yai Prabu nedya ambebantu dhateng Kyai Semar Badranaya, kula sanget sarujuk miwah rumajung dhateng kersa paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku, Werkudara piye? Ngendikane mbarep mau pancen wis arembug karo Adi Munjodipati. Lan aku wis matur akeh-akeh lawan mbarep kakangku. Ya senadyan Dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Mongko Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora njaluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe, Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawe Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku. Tedhak marang Karang Kadempel, nanjihke marang kahanane Semar. Yen pancen Semar butuhake prabeya, yen perlu aja metu saka Semar, nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar nggone bakal mbangun desa mau. Kresna kakangku. Kresna sinayang manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang mimitiran ing asta ing om. Yayi, menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh lan penggalih paduka? Apan mboten klentu Kaka Prabu? Inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Menawi tetela mekaten benjang ngetosi menapa sak menika ngetosi menapa monggo. Dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng Karang Kadempel. Monggo Kaka Prabu kula kantun nderek Werkudara aja keri. Yo, aku nderek Kresna kakangku. Semono Janaka luwih-luwih si Adi aja nganti keri. Sabab Semar lan anak-anake iki ora tate pisah lawan Arjuna. Kaka Prabu menapa ing dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Nekula Sadewa ayo tutna tindak ing kadangmu ing Ngamarta. Prapta ning Karang Kadempel. Sewawi Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu kula dherekaken. Monggo Kaka Prabu serangan ing rayi Ngamarta. Werkudara. Nggih. Yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yayi Darmaji gendongen supaya enggal prapta Karang Kadempel. Kresna kakangku. Pun kakang kak liwat Dirgantara sinambi nitih priksa marang kanen negara Ngamarta. Yo ayo barep kakangku. Werkudara adhiku cah bagus ayo Yayi prapteng Karang Kadempel Dimas. Layang mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitir kang mitirane ngastoane ngasto ong ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah pukulun teka menika Iwang Pikulun Jatimurti ingkang nganglang jagat. Iya Kresna ulun ingkang nganglang bawana. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula mundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Mengko suraos kados pundi jagat mboten gonjang-ganjing teka paduka pukulun nganglang bawana sepisan netepi marang kewajibaning nalindraning para Jawata ingkang kudu tansah nitipriksa marang mubah musik ing jagat. Nun inggih. Dene angka loro. Nggon ulun ninggal Suralaya sayekti bakal tumuju ning Karang Kadempel. Lho lho lho. Tumuju wonten ing Karang Kadempel. Iya, pancen mengkono. Kepasang yogya katuju ing ngene pukulun. Lampahipun ingkang wayah menika ugi badhe tumuju dhateng Karang Kadempel. Mbuktekaken dhateng ombyah ing kathah ingkang sampun nyebataken bilih Kyai Semar badhe mbangun desa. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita prapta Karang Kadempel wigatine niat kula namung ngambebantu dhateng bot repotipun Kyai Semar. Apa ingkang bakal kita lakoni mau apa tumrap kita wis bener. Lho. Liripun ngados pundi kula paring dawuh mekaten. Kresna. Pandhawa kuwi tanpa nata Ndarawati ora bakal bisa mukti kaya wektu dina iki. Semono uga Pandhawa tanpa Semar uga ora bakal kaya ngene kahananing para Pandhawa. Mula sejatine Pandhawa kuwi darbi kekuatan loro, siji Nata Ndarawati, loro Semar Badranaya. Mula Pandhawa tansah kalising ngrubeda, kalising sambikala lan ora kena dikrenah dening sapa wae. Jalaran Pandhawa tansah sumandhing kelawan Sang Hyang Suman lan Kakang Bathara Ismaya. Nanging wektu dina iki saka pitunganing panjenengan ulun lha kok saya malang kadak tingkah polahing Kakang Ismaya ngasorake marang Sang Hyang Bathara Wisnu ketitik bola bali Kyai Semar ya Kakang Ismaya duwe niat sarta duwe gegayuhan ingkang semune saka pitungan ulun bakal ngembari marang panguwasaning Bathara Guru. Apa ta sababe ulun paring dawuh kaya mengkono? Sabab wis akeh ingkang padha dinger kiblate dening Semar. Mboya nyembah marang ulun nanging kabeh padha sumuyut nungkul marang Semar Badranaya. Kanthi kaya mengkono nggone Semar bakal mbangun desa kuwi tumrap ulun saya manjila kekuat kekarepaning Kyai Semar. Nggone kepengin ngembari marang panguwasa ulun. Dene tumrap kita Kresna. Lamun kita kendelan wae ora budidaya supaya gagar Semar nggone mbangun desa sayekti kanthi cara mengkono Semar uga bakal ngasorake perbawaning Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang nyalira marang kita Kresna. Lamun saya suwe saya sewi saya menjila kekuataning Ismaya tan wurunga Pandhawa saya sumuyut marang Ismaya ing kono Wisnu bakal ditinggal dening para Pandhawa. Yen Wisnu ditinggal dening para Pandhawa banjur apa kewajibaning Wisnu tanana liya kejaba mung mranata jagat mongko kita mranata jagat andum katetreman ingkang minangka dadi cucuking jemparing sarta lakune ya para Pandhawa. Yen Kresna kelangan para Pandhawa bebasan sarah mungguing lautan wastra lungset ing sampiran ora ana gunane apa-apa Nata Ndarawati. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Lah yen ngaten lajeng tinarbuka manah kula. Jebule ngemestinipun kula menika mboten ambebantu dhateng Kyai Semar ingkang saya dangu badhe ngasoraken perbawanipun Nata Ndarawati. Lah yen wis kita eling ulun melu seneng. Lajeng salajengipun kados pundi ulun? Ulun ora bakal sak jarwa kelawan jeneng kita. Ayo ndak kanthi ewang-ewang ana eyangmu ing Suralaya njugarake Semar nggone bakal mbangun desa. Ulun bakal pinanggih kelawan Semar dene jeneng kita carane kepiye? Ulun percaya kita nalindra ingkang pinter mesthine bisa ngulir budi ngasah kadewasan kita pribadi Kresna. Ringah jangga ringe tutuk mengolir kuwa sela manglen ong ong lir sardula wikri kita ong latala kaya dijajal karo Hyang Pikulun Bathara Guru. Caramu piye Kresna mbok menawa kowe bisa ngulir budi ngasah kadewasan? Ulun ora bakal nuntun kalawan karep kita ya. Hak petung-petung bener apa ngendikane Hyang Pikulun Bathara Guru laku dadi tekan semono niate Semar Badranaya. Nggone tansah kepengin golek rai ana ing ngareping para Pandhawa. Oh ladalah. Aku ingkang bakal gawe rusak ana ing Karang Kadempel aja kelakon kasembatan penjang kamu Semar.